Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wala haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Para alim, para ulama, para sesepuh lan kasepuhan ingkang tansah kawula sepuhaken, ingkang tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula takdimi, para sederek-sederek lan rencang-rencang pengajian majelis ngopi ingkang tansah kawula banggaaken. Alhamdulillah nembe kawitan langsung dipapak udan. Tapi niki ampun dados napa nggih penggalih artosipun muga-muga niki dados rahmat saking pangeran tumrapipun kula saha panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Monggo tetep kita niati bibinau utawa ngangsu kaweruh wonten ing mriki majelis napa ingkang perlu mangke kita bahas, napa ingkang perlu kita utaraaken, monggo kita bahas sareng-sareng. Muga-muga hasilipun dadosa ilmu sing manfaat saha barokah. Amin Allahumma amin. Karanten wonten teng setunggalipun riwayat saking Imam Asy-Syibli niku dipun ngendikaaken mengkaten, sing sapane wong kok kepingin anteng utawa boten tolah-toleh ing dalem madhep dumateng gene Gusti Allah, mongko napa ingkang dados kesenengane, napa ingkang dados remenane punika kengken ngikhlasaken, dipun kengken ngeculaken tumrapipun tiyang sanes. Sinten Dinara? Dinara. Mriki mawon Pak Sugeng. Bersane saged geser bawah iki. Nggih. Aku lawang suli sinten kemawon lah sing kepengin teng mriku niku anteng ing dalem jumeneng ibadah dumateng gene Allah. Punika jarine Imam Asy-Syibli dikongkon ngaikhlasaken, mengorbankan lah istilahnya punika, mengorbankan nopo ingkang dados peparinge Gusti Allah dumateng dheweke. Mbuh korban punika korban pikiran, mbuh korbane punika korban istilahipun yatra nek gadah, utawa nopo kemawon ingkang dipun remeni. Punika sesuai kalian tenggene Al-Qur'an, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wong niku ora mungkin mencapai derajat kebagusan sadurunge napa ingkang dados keremenan utawa napa ingkang dados senengane niku kanggo dulur-dulure. Nah niki abot. Estu abot. Nah, napa malih tepak dulur sing rada sugih kok cerek utawa pelit, niku nek ngrasani luar biasa. Tapi angel memang sing kados mekaten. Karanten ngeten. Wonten hadis man tawaddoa, sing sapane wong kok tawadhu utawa andhap asor nang dulure utawa nang siapapun krana kesugihane, dhahaba sulusa imanihi, ilang sepertiga daripada keimanane. Wow. Napa kok ngoten? Nggih.
Sebabnya sungkan krana sugih, duduk krana tuane, duduk krana ngilmune, senes. Niku zahaba sulusa imanihi, ilang imane, sepertiga daripada keimanane. Jadi nek kula karo sampean duwe dulur utawa duwe bolo, duwe tangga, Pak Kaji utawa karo Bu Kaji, juragan nopo juragan noko, bos nopo utawa bos niki bos niku, menawi ketemu utawa kepethuk nek salaman niku ora usah jungkel-jungkel, Pak. Nek sampean jungkel-jungkel krana teng mriku niku wau sungkan krana niku wong sugih, ilang imanmu. Lho sing kathah niku lak ngoten. Ku jenengan kapan nek dugi? Masyaallah, monggo pinarak kan ngoten kan. Nek wong sugih. Jajal lek wong melarat sing dugi. Waalaikumsalam. Kapan nek dugi? Oh, kalau wingi, ya kan ngeliat-ngeliat nggon dewek kan, nang ngisor-ngisor apa ya kena, kepenak banget ngoten. Senes-senes ngoten nek ngormati wong. Tapi nopo ingkang dados ketetepan mboten wonten bedane antarane sugih karo melarat. Tapi nek wong punika sampean sungkemi krana ngilmune, misalkan wonten tiang sepah wis ngalim, wis ahli ibadah niku patut dan seharusnya kula karo sampean niku nyungkem. Nah, tapi nek dulur utawa tangga kok enang kuno sugih terus sampean salaman tawadhu andap asor krana kesugihane, waduh lah iki berat iki wis. Zahaba sulusa imanihi, ilang keimanane. Niku cara hadise Kanjeng Nabi niku ngoten. Lane hati-hati. Pun lan dalu punika ingkang badhe kula karo panjenengan bahas niku masalah kosor salat. Salat sing dikosor. Artinya nopo? Artinya niki salat kita utawa masalah ibadah kita ketika ada dalam perjalanan. Nah, gitu. Perjalanan iku berarti kula karo sampean bukan berarti terus los mboten salat niku enggak. Tapi ada di mana kita harus melakukan itu. Nah, carane kepripun? Nah, niki yang akan kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi qasri sholati wa jam'iha. Bab menerangkan tentang sholat qasar lan sholat jamak. Qasar itu meringkas, Pak. Meringkas sing awale 4 rakaat niku didadekaken 2 rakaat. Jadi selain 4 rakaat itu tidak bisa dikosor, nggak bisa diringkes. Maghrib tidak dikosor misalkan, didadosaken 1 rakaat setengah, mboten pareng. Utawa subuh jumlah rakaate 2 rakaat dikosor, jadi 1 rakaat mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Sing angsal atau yang boleh dikosor itu cuman sholat yang 4 rakaat. Jadi misalkan duhur, asar, karo isya. Nek selain sholat 3 niki tidak boleh untuk dikosor. Asar jadi 2 rakaat boleh, boleh. Duhur 2 rakaat boleh. Isya juga semanten ugi juga boleh. Tidak masalah. Lah kepripun carane? Ngeten. Wa yajuzulil musafir. Diperbolehkan bagi seorang yang bepergian utawa musafir qasrus sholatir rubaiyati, yaitu memotong, memangkas, mengkorting daripada sholat yang 4 rakaat. La ghairuha min sunaiyatin wa sulasiyatin. Tidak boleh selain yang 4 rakaat. Baik teng mriku dari 2 rakaat atau 3 rakaat tidak boleh. Nah, bikhamsi syaraita dengan 5 syarat. Syarate wonten 5 nek garep ngosor. Sing pertama nopo? Ayyakuna safaruhu fi ghairi maksiatin. Perjalanane niku mboten maksiat. Perjalanan tidak maksiat itu ada 3 hal. Jadi perjalanan itu wonten 3, Pak, nggih. Wonten perjalanan wajib, wonten perjalanan sunnah,
wonten perjalanan niku haram, mboten pareng. Perjalanan wajib contohnya nopo? Jenengan gada tanggungan utang. Misalkan Mbak Wardi duwe utang nang Jakarta, duwe rezeki nggo nyaur utang, mangkat budal Jakarta. Nggih. Nah, berarti perjalanane sampean niku mboten maksiat utawa hukumnya wajib, Mbak. Napa? Hukum nyaur utang niku wajib. Ngoten lho. Nek wis duwe duit tapi nek dereng yo ampun riyen. Niku wajib hukumnya. Utawa sampean sunah. Sunah contone kaya dene perjalanan sampean kados Pak Kaji Bayahaki misalkan teng Temanggung. Silaturahim antara Sumpih mriki sampai Temanggung mriko niku dihukumi sunnah melakune nih. Karena nopo? Niate wis silaturahim. Ada perjalanan niku mubah. Ya boleh-boleh saja. Mubah iku contone nopo? Ya kaya sampean mangan, nginum, mangan karepmu, ora mangan ya karepmu. Contoh maneh turu. Turu niku mubah hukume. Sampean turu oleh ora turu ya oleh. Ngoten lho. Niku jadi hukumipun mubah. Mboten masalah, mboten napa-napa. Nah, contohnya nek perjalanan nopo? Dagang. Aman lunga adoh nang Surabaya misalkan. Jawa Timur mriko. Nggawa dagangan. Napa dagangan? Minyak wangi misalkan. Nah, niku jenenge perjalanane sampean mubah untuk perdagangan. Ndak masalah. Mboten dosa. Lah terus perjalanan sing maksiat kados pundi contone? Jenengan mangkat saking Sumpih tengaring Jakarta mriko, tapi niatnya arepe mbobol BRI nang kono. Haram niku, Pak. Dadi ora usah ngenteni kang aring Jakarta mriko, mangkate kang aring Sumpih mesen tiket kereta utawa bis, saking mriku sampean wis dosa, ngoten lho. Cara fikih niku. Mbok dosa, dadi mboten kenging. Nggih. Niate napa? Bobol BRI utawa ngerampok misalkan. Ya dosa sampean mulai perjalanan niku. Atau ngeten, niate nang aring Jakarta napa jenengane silaturahim, nyambang dulure. Lah terus telas sangune teng tengah-tengah perjalanan. Akhire wonten dompet gembletak. Mbok nggone sapa penumpang liyane, sampean copet, tarik ngeten. Sret ngeten. Lah semenjak sampean mencuri niku perjalanan sampean niku kegolong perjalanan sing maksiat. Nah, saged dipaham ya? Beda. Niki beda nih. Nek sing pertama memang tujuannya niku untuk jambret utawa ngerampok, maka haram. Lah sing kedua niku niate pertama silaturahim, mbasanono kesempatan nang tengah-tengah dalan utawa perjalanan, lah kok nang kono dadi berbuat jahat. Iku yo dadi perjalanan sing maksiat, mboten pareng. Nah, ketika kita punya niatan dua ini, kita mboten pareng untuk ngosor salat. Jadi sampean niat jambret utawa ngerampok bank BRI teng Jakarta mriku, lah kok niate dikosor salate. Mboten pareng, Pak. Napa kok mboten pareng? Karena perjalanane sampean niku wis jelas maksiat. Nggih. Nang Surabaya. Nganu ngapa nang Surabaya? Dagang, mboten. Nyaur utang, mboten. Duwe dulur nang kana, mboten. Terus garep ngapa? Belanja, jajan. Nang napa niku wau surga dunia. Istana Doli radhiyallahu anha. Nggih. Utawa teng Semarang mriko, teng kene Sarkem jadene. Aduh niku wis jajan gitu. Lah niku kok sampean teng perjalanan ketemu masjid niate sholat duhur tapi dikosor. Lah tujuane sampean arepe jajan ya mboten pareng nek ngoten carane. Mboten pareng. Niku mboten nangsal, mboten nesah kosore niku. Wis. Sing nomor loro wasani antakuna masafatuhu sittata asyara farsakhon. Perjalanane niku berjarak 80 km. Nggih.
80 km niki nggih kira-kira mriki teng Jogja nggih. Nek mriki Purwokerto kirang nggih. Dereng wonten kira-kira. Dereng wonten mriki Purwokerto. Mriki Jogja lah kurang lebih niku sak wonten 80 km. Jadi ketika misalkan sampean nang kono niku wau kurang daripada 80 km, mboten pareng untuk dikosor. Enggak sah kosore niku. Loh, nek misalkan teng Purwokerto Gus, tapi muter-muter. Ah, niku juga mboten pareng. Jadi sampean tujuannya nang Purwokerto, nah berhubung kepengin ngosor salat, meskipun sudah sampai tujuan, mboten pinarak riyin. Tapi nang apa? Muter-muter gisit. Nah, men sampai 80 km. Niku mboten pareng. Ngoten lho. Atawa rekreasi. Rekreasi niku tamasya. Sampean dolan nang ngaring Yogyakarta mriku teng Parangtritis nggih utawa teng Puntilah. Terus salate lah kok dikosor. Mboten pareng, Mbah. Nggih, mboten pareng. Sampean kosor salat karena nang kono napa jenengane rekreasi utawa tamasya niku mboten pareng. Karena apa tamasya niku seneng-seneng. Sedangkan kemurahan itu diberikan kepada orang yang betul-betul membutuhkan. Ya nek ziarah utawa napa jenenge sambang wong tuwa niku mboten masalah. Tapi nek rekreasi ampun, Mbak. Mboten pareng. Wis tidak kurang daripada 80 km. Niku syarat sing nomor loro. Sing nomor 3, ayyakuna muaddiyan lis sholatir rubaiyah, yaiku melaksanakan sholat sing bangsa 4 rakaat. Artinya nopo? Ngeten. Nek sampeyan sakderenge berangkat bepergian iku kok ninggal sholat duhur utawa ninggal ya wis ninggal sholat duhur lah. Sholat duhure keteteran keturun lakoan jarene berangkat ebise jam 3. Jam 3 niku sudah habis waktunya sholat duhur. Akhirnya sampean ora sholat duhur. Lah terus melu ziarah berangkat nang Wali Songo. Nggih. Nah, setelah nang kono berangkat, imam daripada rombongan menganjurkan untuk sholat kosor. Lah, sanggawe sholat duhur sing tidak dilakukan atau ketinggalan nang omah dilakukan kosor sisan, tidak boleh. Utangi sampean sing tidak melakukan sholat duhur niku mboten pareng dikosor. Ngodoknya niku dengan cara dikosor niku mboten pareng. Jadi kudu nang kono niku wau dilakukan nanti atau besok ketika sudah di rumah. Kalau selama masih di dalam perjalanan tidak boleh untuk dilakukan. Mboten pareng, mboten nesah ngosore. Atawa ngeten, sampean nang kono niku wau napa jenengane ngodoi salat yang ketinggalan di dalam perjalanan. Terus nang jero perjalanan ora salat. Lah terus sampean kosor, tapi kosore sampean sudah di rumah. Ndak boleh. Contoh, Mbak Wardi, misalkan nggih perjalanan teng Jakarta. Nyampe Jakarta berangkat saking mriki jam 2 awan. Kebetulan dereng sholat duhur. Nyampe Jakarta kira-kira jam pinten? Maghrib napa nggih? Apa Isya? Isya nggih. Berangkat jam 1:30 siang. Saking mriki nyampe Jakarta jam Isya lah katakan. Ini kan ada 3 sholat yang tidak dilakukan. Duhur, asar, terus maghrib. Kados ngoten niku. Sama nelos. Orang gelem sholat. Akhirnya sudah nyampe tujuan, sampean kodoi, sampean ijoli. Tapi carane ngijoli sampean dikosor. Niku juga mboten pareng. Jadi sing sholate 2 rakaat, napa 4 rakaat didadekna 2 rakaat. Asar dadi 2 rakaat, maghrib dadi 2 rakaat. Mboten pareng, Mbak. Ngoten niku. Saged dipaham nggih? Mboten pareng. Ngoten tetep kudu 4 rakaat. Anu kesel, Gus. Orang masalah kesel ini. Tadi memang ketetapan syariat niku memang ngoten, mboten pareng. Nah, niku sing nomor 3. Sing nomor 4 ayyan wiyal musafirul qasra lis sholati ma'al ihrami. Sampean nalikane takbiratul ihram
sampean kudu niat ngosor salat. Usolli fardhu zuhri ma'al asri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati qasron makmuman nek dadi makmum lillahi ta'ala. Nek kangelan aku niat salat duhur misalkan kula kosor lillahi ta'ala pun cukup pun. Aku niat salat duhur gitu tak kosor utawa kula kosor ngoten niku wau fardhon lillahi ta'ala cukup mbunan. Niki nek kosor tok senes jamak kosor nih. Kosor tok lho. Nggih. Kula niat salat isya sing maune 4 rakaat, 2 rakaat kosor krana Allah taala. Wis cekap mun. Mboten perlu angel ngoten niku wau. Nah niku sing nomor sekawan. Kudu niku niat ngoten. Terus sing selanjutnya wal khamisu alla ya'tamma bimukimin. Sing nomor gangsal niku syarate nek sampean badhe ngosor salat iku ora ulih bermakmum kepada orang yang mukim atau penduduk setempat. Misale sampean berangkat nang aring Jakarta mriku, mandeg teng aring Cirebon, teng Masjid Cirebon mriku. Nyampe teng Masjid Cirebon salat isya masih berjamaah gitu. Lah terus sampean niat ngosor tapi bermakmum kepada penduduk setempat mboten bareng. Dadi kudu dewek-dewek. Nek sampean niate ngosor ya wis ngosor piyambak ora oleh didamel jamaah karo sing mukim. Tapi kalau misalkan jamaahnya itu dengan orang yang sama-sama mau mengkosor monggo kerso. Mboten napa-napa, mboten masalah. Nggih, lagi dipaham niki nggih. Mboten carane. Nanti penting, ampun kok koyok-koyok nang kono niku langsung dilosaken, ditinggalaken. Ampun, Pak. Eman. As-sholatu imaduddin. Salat iku cagak utawa tiang saking ngagama. Nek sapane wong faman aqamaha sing sapane wong melaksanakan dan menjalankan sholat ya faqat aqamaddin, orang tersebut ikut mendirikan agama. Tapi waman tarokaha sapane wong kok ninggalne sholat ya faqat hadamaddin, orang tersebut itu sama posisinya dengan meninggalkan utawa merobohkan agama. Oleh karena teng mriki betul-betul dipanjangkan kalih orang yang mengarang kitab niki tentang bab sholat niku memang istimewa. Karena nopo pentingnya niku sholat sampai dalam perjalanan pun diatur. Bukan berarti terus kita teng mriku niku mboten pareng nopo niku berperjalanan mboten. Tapi kita harus melaksanakan tetap dumateng kewajiban. Saking punika niki kula mboten bahas jamak lho nggih. Masih kosor. Beda antarane jamak kalih kosor. Mangke nek jamak niku wonten jamak takhir, wonten jamak takdim kalih jamak takhir. Kados ngoten. Lah kula masih membahas kosor. Jamak dereng ngoten niku wau. Nah, pun saking punika monggo dari panjenengan sing mungkin tasih kurang gamblang datang masalah niki saged panjenengan rembak, saged panjenengan tanyakan dan bahas. Monggo katuran, mbok pilih wonten sing badhe tanglet, baik sing terkait ataupun tidak terkait. Monggo kersa. Katuran, kalih ngopi. Monggo. Mboten bingung, Mbak? Saking kidul wonten sing badhe tanglet Gus Miftah. Saking ngeler mbok pilih wonten sing ganjel. Mbak Gusman kok kaya arepe anu sampean iki, mungel sakjane. Tapi kok kaya anu sampean.
Wonten sing disimpen napa, Mbah? Oh, mboten. Nggih. Soal kodok niku gampang, Mbah. Ngoten niku. Pokok wis dikodoki ngoten niku. Nek salat niku. Nggih. Kidul mboten wonten nggih. Mboten wonten. Ler mboten wonten. Nah, niki kita terusaken. Nek mboten. Datang masalah jamak. Jamak niku maksudnya ngumpulaken wektune, duduk salate. Nek salate tetep, Mbah. Nek jamak niku. Jamak niku maknane ngumpulna. Ngumpulaken sing kepripun? Ngumpulaken wektune salat asar karo salat duhur. Wektune salat maghrib karo salat isya. Digabung. Nggih, dan ini sama permasalahan ini niku datang masalah perjalanan. Dan kalau jamak niki lebih ringan. Andaikan panjenengan wonge istiqomah ngoten, ngibadahe jamaah terus teng masjid. Salate jamaah terus teng masjid. Lah kok udan badhe mangkat teng masjid ora duwe payung. Misalkan mangkat kembloh kabeh. Lah niku salat isyae boleh sampean jamak dengan salat maghrib. Mboten napa-napa. Dadi salat maghrib sekaligus salat isya. Nah niku wae. Atau sampean ora usah salat maghrib, engko didadosaken setunggal teng salat isya. Ngoten carane. Saged dipaham nggih? Dadi wonten perbedaan kali kosor. Nek kosor itu disarankan kita berperjalanan. Tapi nek jamak niku lebih ringan. Walaupun nang kono tidak berperjalanan, kita boleh untuk menjamak. Ngoten lho. Boleh. Contone misalkan teng mriki niki antarane salat duhur karo salat asar dijamak misalkan. Kok misalkan jamaknya itu dilakukan di waktu salat duhur, maka disebut jamak takdim. Nggih, disebut jamak takdim. Jadi sampean salat duhur riyen usolli fardhu zuhri ma'al asri jam'a takdimin fardhal lillahi ta'ala. Allahu akbar. Aku niat salat duhur bareng karo salat asar jamak takdim lillahi ta'ala. Allahu akbar. Salat duhur riyen. Mantun salat duhur menyat malih 4 rakaat tetep. Mantun salat duhur salat asar. Aku niat salat asar bareng kali salat duhur jamak takdim lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ngoten carane, Pak. Jadi punika tetep nang kono niku 4 rakaat ndak dikurangi bilangane. Nek kosor wae kan bilangane dikurangi nggih. 4 dadi 2. Ngoten niku wau. Dan kalau salat jamak niki wau ngeten perbedaane malih. Salat maghrib niku boleh dijamak. Ndak masalah. Pokok sanes salat subuh. Jadi duhur karo asar, maghrib kalih isya. Lah subuh mboten bareng arepe dikumpulno karo napa? Masa arepe dikumpulno karo isya utawa karo duhur? Mboten bareng. Nggih. Nek duhur nih, napa nek subuh niku? Subuh niku wis berdiri sendiri. Mboten gadah gandengan. Nek sing gadah gandengan niku selain subuh. Nah niku mboten bareng nek subuh. Niku jamak. Tapi nek misalkan ngeten, sampean sholat duhur karo sholat asar. Nah waktunya pelaksanaannya itu sampean lakukan di waktu sholat asar. Jadi sholat asar dulu, setelah sholat asar 4 rakaat selesai, sampean bangun lagi, nah gitu. Terus sholat duhur sampean di sana. Maka ini disebut sebagai jamak takhir. Paham ya? Sing pertama takdim, sing kedua takhir. Bilangannya ya nopo? Bilangannya tetap 4 rakaat. Kalau misalkan maghrib ya tetap 3 rakaat. Sampean misalkan nang gunung niku wau perjalanan, weng jarene supire, sampean kepengin mandek, maghriban gisit lah. Kados niku misalkan, wah ora usah lah, ya anu keburu-buru mobile selak garep dinggo
misalkan kados niku ya wis los mawon terus ngoten niku. Lah kokan di suatu masjid terus berhenti. Lah waktu berhenti sing kados mekaten delalah sampun masuk waktu sholat isya. Maka ketika setelah seperti itu niati mawon teng mriku niku jamak takhir. Ngoten carane. Sampeyan salat tetep 4 rakaat. Ngoten. Saged dipaham nggih? Ah, niki carane nang kono niku jamak takdim kalih jamak takhir. Nah, tetep beda kalih sing kosor. Lah, niki wonten syarat-syarate, Pak, nek jamak takdim niki. Sing pertama napa? Sing pertama ayyabda'a bizuhri qoblal asri wa bil maghribi qoblal isya'i. Nek eka sampean kabeh niku badhe melakukan jamak takdim, maka yang harus dilakukan itu duhur dulu baru asar. Nggih. Maghrib dulu baru isya. Nggih, niku nek jamak takdim. Falau akasa ka'an bada bil asri qabla zuhri masalan lam yasih wa yu'iduha ba'daha in aradal jam'a. Nek misalkan uang iku mau kualik niate sholat jamak takdim tapi sing dilakukan nang kono asar dulu baru duhur, maka jamae iku ora sah. Oleh karena ora sah maka wajib untuk diulangi. Ngoten lho. Kalau misalkan mau menjamak. Agak dipaham ya? Jadi sampean pingin jamak takdim antarane maghrib karo isya misalkan. Lah kokan sing sampean lakukan isya dulu lah kok. Ada dilakukan di waktu maghrib. Maka kalau sudah keterlanjur seperti itu berarti sholat jamaah orang sah dan perlu untuk diulangi kembali. Ngoten. Nggih, niku syarat sing pertama, harus urut kalau jamak takdim niku. Lah sing kedua napa? Syaratnya teng mriki disebutaken niatul jam'i awwalas sholatil ula. Nggih, bi antak tarona niatal jam'i bitaharrumiha. Nah, harus punya niatan jamak takdim. Jadi niatnya niku ngeten, usolli fardhu zuhri jam'a takdimin utawa ma'al asri jam'a takdimin fardhun lillahi ta'ala. Aku niat sholat duhur bareng sholat asar 4 rakaat lillahi ta'ala. Allahu akbar, tetap 4 rakaat. Niku jamak takdim. Nah, niku carane niatin niku ngoten. Harus niat kados ngoten ketika takbiratul ihram. Wis. Sing nomor 3 syarate kala wau wal wasalisu al muwalatu bainal ula wasaniyah bi allayatul fasla bainahuma. Yang ketiga, syarat daripada jamak takdim iku antarane sholat satu dan sholat yang lain ndak boleh terlalu lama pisahe. Misalkan sampean arepe sholat jamak takdim yaiku sholat maghrib karo isya gitu. Lah sholat maghrib dulu sampean wis bener. Lah terus mantun sholat maghrib tasik santai-santai ngopi rokokan gitu karena lelah perjalanan. Lah mantun ngopi kalau rokokan, lah kok nang kono niku sampean menyat jerene garap sholat isya jamak takdim ngono wae yo mboten nesah kan nek ngoten carane mboten nesah. Kenapa? Terpisahnya antara sholat maghrib karo sholat isya terlalu lama, mboten pareng. Ngaten niku wae. Niku sama dengan hukume orang sing menjawab qabil itu terlalu lama niku dalam pernikahan. Kan Pak Mudin utawa Pak KUA niku sampun ngomong, angkah tuka wa zawwajtuka maktubataka Siti Fatimah misalkan bimahri mi'ati alafi rubiyah halan kula nikahaken penjenengan kalih Mbak Siti Fatimah kanthi mahar 1.000 kontan ngoten. Lah kok sing pengantene nang kono tasik nyulut rokok, sret. Bul ngoten. Ngombe kopi sajian. Nggih, mboten langsung dijawab. Ya mongko setelah nang kono niku wau ngopi wis entong rokok sebatang,
Lah kok ngomong qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimharil madkur halan, ya tetep ora sah. Nggih, mboten Pak, mboten pareng. Mboten angsal. Kenapa? Niku disyaratkan antarane sing ngomong utawa sing ngijabaken kali sing nerima ijab niku kudu langsung. Harus niku. Dan saksi yang ada di nopo niku samping kanan kiri niku nang kono harus melihat dan mendengarkan lambene wong sing ngomong qabiltu niku wau. Niku baru dikatakan saksi. Artinya ketika misalkan sak mangke musime Covid-19 gitu, terus mantene niku kok maskeran gitu, senajan qabiltu nikahane enggak terpisah apa-apa, tetep niku hukume ora sah. Senajan saksine ngomong sah. Kenapa kok ngoten? Syarate wis ora terpenuhi. Napa syarate? Syarate saksi mripate kudu melihat dateng lambene wong sing ngomong qabiltu, kupinge kudu krungu dateng omongane wong sing ngomong qabiltu. Ngoten. Mulane mantene kudu dibuka maskere. Nek mboten dibuka, mboten sah. Ngoten lho. Agak dipaham nggih? Niku persamaane niku kalih kasus niku harus napa niku bersegera. Bukan anu tapi tetap ada jeda. Sama niku malih kasuse napa khutbah Jumat gitu kan teng mriku niku wau khatib mpun ngomong wa rabbi fir warham wa anta khairur rahimin ngaten biasane lenggah wis khatibe sing tukang khutbah niku bilale ngomong Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ngoten lah kok tasik mbukai khutbah sing nomor loro gleti mboten disiapaken ngoten niku misal sampai seprapat jam Pak. Iki jenenge khutbah pisah utawa nang kono niku mau terpisah karo omong-omongan atau bahkan kegiatan yang lain. Kalau terlalu lama seperti niki batal khutbah niki. Lah mongko khutbah niku gantine 2 rakaat saking salat duhur. Nek khutbahe ora sah Jumatane ora sah sebab rukune Jumat niku salah sijine adanya khutbah loro ngoten lho. Paham nggih? Ngoten carane. Jadi kudu bersegera, ampun terlalu lama-lama ketika mau membuka. Mulane nek sing dadi khatib kados Gus Miftah niki kan dadi khatib jarene krungu-krungu. Nah niku ya rada anu napa niku jenenge disiapaken saderenge munggah niku sing napa niku khutbah pertama niku pundi sampai pundi, terus sing khutbah kedua niku pundi sampai pundi ngoten. Walaupun nang kono terpisahnya itu karena ndonga. Nggih, ndonga sedawan-dawan. Ya Allah, ngapuroni dosa-dosa kula. Ya Allah Gusti, umat kula ngapuroni ya Allah, masyarakat kula. Dangu temen nang dukur mimbar. Ngoten niku. Sampai seprapat jam, sampai setengah jam. Nek kula sing dadi Bilal tak komati temenan kali niku. Kesuwen niku. Turu apa piye ngoten lho. Nah niku ndak boleh terlalu lama. Ngoten jaranipun. Niku. Lah nek jamak takhir niku Pak, syaraté niku sampean kudu iqaun niyah. Iqaun niyah iku ya wis pokoke niat di awal waktu. Contoh ngeten. Sampean numpak mobil charteran misalkan badhe teng Surabaya saking mriki nyampe tengah perjalanan maghrib der jare supire terus mawon nggih terus kados ngoten niku misalkan niate sampean ziarah akhire komando daripada rombongan peziarah punika sanjang para bapak para ibu punika badhe terus mboten salat maghrib kula suwun panjenengan sedaya niat salat maghribe niat jamak takhir. Nah maka kalau sudah ada komando atau aba-aba seperti demikian kula karo sampean kudu peka
Berarti awak niki kongkon niat tok, aku niat sholat maghrib jamak takhir pun cukup. Dene melakukannya nanti ketika sudah berhenti atau masuk sholat waktu isya. Ngoten lho. Mafhum nggih? Saged dipaham niki nggih? Ngoten jarane. Jadi ketika misalkan dereng masuk mboten napa-napa. Lah, terus nek jamak takhir niku bedane malih, ndak harus urut, Pak. Boleh sampean lakukan isya dulu terus nang kono maghrib, atau maghrib dulu baru isya. Mboten napa-napa. Nek jamak takdim tadi kan harus maghrib dulu atau harus duhur dulu, baru asar, terus baru maghrib, terus baru isya. Ngoten. Tapi nek sholat jamak takhir niku mboten kudu urut. Jadi misalkan sampean itu mau menjamak sholat maghrib karo sholat isya, sampean boleh lakukan maghrib dulu monggo baru isya, atau isya dulu baru maghrib monggo kerso. La masalah, ndak ada masalah di sini. Nggih. Teng mriki saged dipaham nggih. Nikulah pembahasan sampai sak mangke tentang masalah jamak. Nggih. Niki soal jamak lho, jamak takdim karo jamak takhir. Dadi sing pertama niku masalah qosor, sing nomor kalih niku masalah jamak takdim karo jamak takhir. Dereng jamak qosor. Dadi wonten qosor, wonten jamak qosor. Beda malih. Saking niki mungkin kula paringi kesempatan dumateng para rawuh, mbok pilih badhe wonten sing tanglet utawa kurang gamblang, monggo panjenengan tangletaken utawa panjenengan aturaken katuran kalih disulet rokoke. Monggo kidul ler, monggo aturan. Nggih, Pak. Kalau ada sembahyang asar tapi sembahyang maghrib. Pripun? Sholat asar tapi digabung kali sholat maghrib. Digabung napa panjenengan tong waktune terus sampean sholat asare teng maghrib. Terus asar kan niku. Lah nggih, ngasaran ke soren ngoten ta lah, Mbah. Dalam perjalanan atau minimalan bareng sumpah. Perjalanan lah gampangnya lah. Dari perjalanan itu datang rame. Pripun ngene. Oh nggih. Tapi sampean mboten niat jamak. Boten. Oh, berarti kodok niku mlebune, Mbah. Mlebune niku sanes dateng jamak. Sampean mlebune teng kodok. Dadi kodok niku nyaur utang. Mboten napa-napa. Lah terus kepripun terus? Dia tetap kalau sholat asar kan. Oh, ngoten nggih. Mboten niat dijamak. Boten wong kan penting asar kan bisa jadi sama kali mah. Nggih. Oh, nggih. Lah nggih berarti napa niku mlebune salat asare niku dateng kodok. Kodok itu kan ngeten, melakukan sholat di luar waktu. Subuh niku kan mulai misalkan jam 4 sampai jam 6 luwih seprapat. Loh, jenengan misalnya niki tangine kok setengah 7. Nah, tembe subuhan. Lah berarti subuhane sampean itu sudah termasuk bagian daripada kodok. Napa kok kodok? Kodok itu maksudnya nyaur utang. Karena kita melakukan sholat itu di luar waktu yang sudah ditentukan. Ngoten, Mbak. Sami dengan misalkan panjenengan dalam perjalanan gitu. Nah, arepe mandeg mboten siyos karanten keadaan rame. Dan karena mungkin kejar setoran dan target lah misalkan. Dereng sampai waktune kok moro-moro garep mandeg. Nah, niki keadaannya nggak memungkinkan. Sampai waktu asar telas kan ngoten.
Artinya ketekan maghrib. Lah basan wis maghrib kok wonten wektu keadaan jalan boten rame, terus sampean kan mandek. Nah, terus sholat maghrib kan ngoten nah. Terus sholat asar. Lah berarti niku posisine sami, mlebune dateng kok kodok ngoten niku wau. Napa? Karena melakukan sholat asari niku di luar waktu yang sudah ditentukan. Nah, dosa tapi tipis-tipis. Nggih, dosane mboten akeh, Mbah. Karena jek teng mriku niku wau seneng tasik gelem kodok. Ngoten niku, ngijoli lah istilahipun. Ngoten. Saged dipaham nggih, Bang nggih? Nggih, wonten malih. Pun. Nggih, monggo. Bah. Pripun? Ini sholat jamak. Oh, sholat jamak nggih. Ini wonten perjalanan. Perjalanan itu maghrib. Makin mandek. Heeh. Lah sholat jamaknya itu dilaksanakan sendiri. Ah, nggih. Di sholat isya. Dan itu pareng nopo mboten. Oh, nggih. Pun. Nah, wonten malih kidul. Pak Haji. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah nyambung pertanyaan Pak Gusman. Pak Gusman. Nggih. Kalau mau sholat asar teng waktune maghrib. Heeh. Sebab situasi perjalanan Lagi rame. lagi rame napa sanesipun pokoknya awangan. Lah niku saat napa niku teng wektu asar keadaan rame lihat badhe kodok niku perlu dihormati waktu napa mboten. Oh, Pindah. Nomor kali sing wau masalah napa nggih ijab kabul. Oh, nggih. Kabul penganten kakung. Heeh. Niku kedah ketinggal lambenipun. Heeh. Nah, kalau ini niku kedadosan pengulunipun galak sangat galak banget kudu maskeran. Nggih. Nah, sedaya wajib pakai masker. Lah niku Kepripun? kepripun? Ngoten nuwun. Nggih. Sing pertama rumiyin nggih saking Bawarsono wau, kepripun misalkan niatipun jamak di perjalanan tapi dilaksanakannya di rumah. Lah, niku sama dengan yang sudah disyaratkan teng mriki wau. Nek salat punika nek niate niku badhe jamak baik takdim utawa takhir gitu niku mboten angsal ngantos dateng tempat tujuan. Misalipun niki nggih. Kula saking Jember. Gitu, kula saking Jember. Tindak mriki. Nggih. Salat zuhur karo asar pun kula laksanakaken. Lah kantun salat maghrib karo isya. Lah maghribe kan jelas ketinggalan, mboten nutut. Nek isya tasik teng mriki ngoten niku wae. Lah, tapi kula sampun niat jamak takhir. Nggih. Nah, kula laksanakaken teng mriki, nggih mboten sah jamake. Kenapa kok ngoten? Sebabe tujuan daripada perjalanan punika sampun tercapai, maksud punika. Ya niku teng kradenan. Tapi nek kula jamake utawa melakukan salat punika di luar desa kradenan, misalkan batasi desa kradenan niki pundi? Sret mengetan mriko sampai SMP 1, SD 1 mriko. Misalkan niki nggih. Sampai mriku. Lah kula teng wetane mriku sebelum masuk desa kradenan, nggih. Maka niku boleh hukume, Mbah. Jadi sebelum masuk datang tujuan. Ngoten maksudipun. Nek sampun masuk datang tujuan, mboten bareng. Jadi kan setiap anu niku wonten perbatasan, nggih, regol utawa gapura ngoten niku. Lah niku lah sing menjadi teng mriku niku wau maksud atau tujuane punika. Jadi misalkan panjenengan ngoten, badhe dateng pundi? Bandung. Di desa Sukosari misalkan. Lah, nek sampean maksud jamak punika
masih dalam perjalanan terus sampean itu melakukannya di desa Sukosarinya, tidak boleh. Kenapa? Sampean sudah masuk desa di mana itu tempat tujuan penjenengan. Tapi dilalah griyane yang sampean tuju niku, umahe sing sampean tuju niku di depan regol. Artinya samping rumahnya sudah desa lain dan di situ ada musola misalkan. Itu, maka sampean melakukan di desa itu, di daerah atau musola itu yang bukan dan belum termasuk bagian daripada desa Sukasari, boleh, Mbak. Walaupun hanya keletan dalan ngoten tok. Monggo, ngoten. Kenapa? Karena tujuan kita bukan ke situ, tapi ke Sukosarinya. Walaupun di jarak atau di garis karo jalan. Ngoten niku wau. Dadi mboten pareng kalau dalam masih teng mriku niku wau napa? Paribasan niku tempat tujuan. Mboten pareng. Ngoten. Saged dipaham nggih? Ini beda perjalanan. Tujuh ke Jakarta. Perjalanan misalnya naik bus umum lah, kendaraan umum. Berangkat jam 1. Jadi teng griya niki pun mlebet waktu zuhur. Nggih. Nah, naik diperkirakan waktu azan di perjalanan. Lah niku zuhur kali asale dijamak teng griya niku paring napa mboten? Mboten pareng. Mboten nggih. Sami mboten pareng. Mboten pareng, Mbak. Harus perjalanan dulu. Ada syarat. Tapi misalkan ngeten, sampean nggih perjalanan saking Sumpyuh teng Jakarta mriko. Nggih. Batese Desa Kradenan iki lak mriki ta cara kilen iki. Jembatan niku sampun derek napa Sumpyuh nggih. Lah, maka sampean salat nak sebelah mriku teng kilene jembatan niku pareng jamak empunan. Nggih. Kenapa? Karena sampean sudah keluar dari tempat semula punika. Artinya posisi daripada panjenengan niku sudah boleh disebut sebagai musafir. Ngoten lho. Saged paham nggih? Ngoten. Nah, terus saking niku wau Pak Kaji soal napa terusane saking ngene Mbah Gusman kapripun niki wau? Pripun Mbak Ji? Libur mati waktu. Guys, napa nih salat asar tanggung terus dugi maghrib dereng salat asar. Oh nggih. Iku saat waktu asar dereng sempat salat itu perlu salat likhorati waktu napa? Hurmatil waktu itu ngeten nggih. Kula terangaken rumiyin. Lihurmatil waktu. Jadi salat ada salat itu lihurmatil waktu. Lihurmatil waktu niku ngeten. Waktu atau waktu boleh. Jadi misalkan sampean dalam perjalanan, nah gitu, nang jero kereta, masuk waktu duhur, der salat duhur masuk waktu nih. Tapi sampean keadaannya masih dalam, ya duduk, terus pakaian wis apa adanya, tapi suci. Mau sholat seperti layaknya orang sholat, niku tidak memungkinkan. Artinya ya sumpek, kathah barang, gitu, depannya itu penumpang lain dan lain sebagainya. Lah, maka itu kita boleh melakukan sholat duhur dengan niat lihurmatil waktu, memuliakan atau menghormati masuknya waktu sholat duhur. Tapi kalau walaupun sudah melakukan lihurmatil waktu ini, kita wajib iadah. Iadah itu mengulangi kembali sholat duhur lagi. Niku ngoten. Lah, sholat lihurmatil waktu itu meninjau mungkin dan tidak mungkinnya keadaan untuk melakukan. Jadi kalau misalkan nang kono niku wau badhe lihurmatil waktu kok mboten memungkinkan, contoh pakaian najis kabeh krana gondong-gendong bocah sing pipis atau yang lain sebagainya, utawa kita pipis sendiri tapi nyiprat-nyiprat, sing jelas wis mboten suci lah intine. Maka yang sedemikian rupa punika tidak bisa kita melakukan lihurmatil waktu. Jadi untuk boleh dan tidak bolehnya niku masih meninjau keadaan dulu. Nek katakanlah nang kono niku keadaane suci, monggo
hurmatil wakti lawang sunah mawon. Tapi nek misalkan tidak memungkinkan, ya tidak ada masalah ketika tidak lihurmatil wakti. Ngoten. Ngoten wae nggih. Nah, soal nang kono niku wau masker, niki kereng karo boten kereng iki. Napa KUA niki nggih. Kereng kalih boten kerenge KUA niku sajane yo ora napa ora boten wonten hubungan kalih esah kalih boten esahe. Artinya ngeten. Ada sebuah hukum niku ngeten, Pak. Jika hukum syariat dengan hukum adat itu bertentangan, maka yang harus dimenangkan punika hukum syariat. Nah, misalkan sampean gini wau ngijabaken wong, kudu nang kono niku wau koke napa jenengane dibuka anune cara syariat lah ngoten. Tapi menurut orang-orang banyak musimnya Covid dan lain sebagainya, maka harus ditutup. Maka niki nek cara fikih yang harus dimenangkan itu tetap membuka masker. Kenapa? Karena hubungannya dengan esah dan tidak esahnya punika pelaksanaan ijab kabul. Sinten sing sanjang niku? Sing sanjang niku naminipun Syekh Zainuddin Al-Malibari, pengarangipun kitab Fathul Mu'in. Jadi syarat memang saksi niku kan minimal 2. Nggih. Cara kok misalkan tong mriku sing jawabi sah. Wong akeh ya ora masalah, itu luwih apik. Tapi sing dimungkinkan itu dan sing ditunjuk niku pastinya kudu kalih. Kanan kiri. Biasanya kan dari pihak laki-laki 1, dari pihak perempuan 1, kan ngoten nggih. Lah niku kudu ditunjuk kados mekaten. Lah, syarat saksi niku napa? Hadir di dalam majelis itu, di dalam majelis pernikahan itu. Jadi misalkan wonten ijab kabul, wonten mempelai putra sudah, mempelai putri sudah, wali sudah, tapi saksine wonten nang sumpyuh mriko pakai video call. Nah, artinya tidak ada dalam majelis itu. Maka akad sing kados mekaten nggih boten sah mungguhe fikih, boten pareng. Kenapa? Karena saksi punika tidak ada di dalam majelisin wahid, tidak dalam satu majelis, tidak boleh. Ada niku. Sami niki nek diarani esah kalih mboten esah niki kepripun? Nek kula nderek kitab Fathul Mu'in punika ketika tertutup rapat kados mekaten, ya tetep mboten dihukumi sah niki. Duka kalau Pak KUA niku wonten pegangan lain. Artinya ada pendapat lain. Fikih niku lak pirang-pirang kitabe wonten lho. Ngoten niku. Entah menurut madhab yang lain, entah madhab Hambali atau madhab Maliki, kula mboten paham. Yang jelas kalau menurut Imam Asy-Syafi'i, madhab yang kita anut, ketika saksi mboten melihat terhadap bibir daripada si pengantin, khususnya mempelai putra, niku dihukumi mboten asah. Kados ngoten niku. Boten pareng. Boten sah nggih. Nggih boten sah. Karena syarat nikah niku kan wonten sekawan, Mbah. Siji niku wali, loro niku mempelai, gitu. Mempelai putra, terus mempelai putri, terus napa niku wau? Saksi, 2 saksi niku. Wonten sing nambahi malih niku segot utawa akad niku wau. Kalau 4 syarat niku mboten dipenuhi siji mawon, ya mboten sah. Akate punika. Ngoten. Sing berkenan penghuni. Sementara kedua mempelai tidak tahu Ah. itu sah apa tidak. Ah. Itu pripun itu. Lah itu makanya tanggung jawab daripada si Pak Pengulu niku niku, Mbah. Ngoten niku wau. Tanggung jawab niku. Mulane teng mriku napa nggih kados Kementerian Agama utawa teng mriku niku nek kancah kecamatan niku yo masalah pernikahan yo KUA. Niku abot mergo sanggane teng mriku niku esah karo mboten esahe punika. Niku wau. Nah, sedangkan nek ningali teng kitab Niyatut Tazawwud niku salah satu daripada hikmah di mana kita dianjurkan pernikahan itu kan salah satunya itu menjaga kelestarian potensi manusia.
Artinya ben anak turun niku manungsa niku tetap ada ngoten. Niku dengan jalan pernikahan. Nah terus bagaimana posisi daripada anaknya? Itu pembahasan panjang nih. Nek badhe didawakaken panjang aja ngoten niku. Nah oleh karenanya punika kula mboten wani kok langsung menghukumi mboten mesah. Mungkin ada pendapat lain yang dipakai dan menjadi pegangan ngaten niku wau dari madhab lain. Tapi sepengetahuan kula nek dateng Syafi'iyah kancah utawa masih madhab Syafi'i dasare kula wonten teng kitab napa niku Fathul Mu'in niku populer nih nek teng kitab pondok niku tidak dihukumi sah ketika mulut niku ditutup. Nah, karena kudu melihat terhadap yang ijab kabul punika. Nah, aku dipaham niki nggih. Nah, jadi hati-hati nek nyekseni tiyang sampean. Ya, sederek nikah, tanggane nikah terus kula karo sampean di napa niku tunjuk sebagai saksi. Hati-hati nek misalkan niku kok pakai masker yo sampean kengken buka atus ngoten niku. Utawa songot utawa kumise kedawan misalkan. Kumise sampai gondrong misalkan. Ya kongkon minggirno utawa nyukur riyen. Kumis kok digondrongno. Bahaya niku, kriminal niku. Ngoten niku. Boten malih mungkin masalah liyane aturan apabila tasik wonten wekdal 15 menit 10 menit. Monggo aturan saking ler Pak Agus. Nggih. Bathara wonten Bathara, sehat Bathara. Oh nggih. Kidul monggo. Napa Pak Firman? Memang soal nikah niku yo sakral. Sakral niku yo kudu digondeli tenan. Ya minimal 4 punika. Dan sajane mboten larang nggih Bang nggih nikah niku. Mboten larang, yo megur mas kawin pinten ngoten nggih. Yang penting kan wonten wali, saksi, terus pengantin putra putri segot ngoten niku wau. Sing larang iki lak napa nih? Uwae ngoten niku lho. Uwae. Nekang mriki biasanya kan lancare ijab kabul bukan. Nek gandel-gandel boten lancar sah. Nggih, mboten dinilai dari situ juga nggih. Ya itu memang penting, Mbah, penting juga. Artinya memang teng mriku kudu lancar. Karena ya itu tadi apa ya, segot ijab kabul itu kan tidak boleh grodal-gradul memang. Mulane kan kemanten niku kadang-kadang saderenge napa ijab secara resmine kan dilatih riyen. Ngoten niku. Engko nek wis Pak KUA teng mriku niku wau mandan narik kados niki. Nah, itu niki niku berarti pertanda kengken sanjang kan ngoten. Nek misalkan grodal-gradul berarti biasanya kongkon ngulangi utawa baleni kan ngoten nah. Sing saksi karepe sah bae ya ndak cukup ngoten. Mulane wong sing dadi saksi kudu ngalim nek cara fikih, kudu ngerti apa kewajiban dan kewenangan daripada saksi punika. Ngoten. Ora kok pokok wong ngoten niku. Kudu ngerti saksi niku maksudnya kepripun ngoten ngerti. Intinya minimal wong loro. Dene wong loro niku diluwi mboten masalah. Artinya kan koyok sakniki kan kathah tong mriku kan. Nek misalkan badhe ijab kabul, nggih mboten masalah. Tapi intine niku kudu loro. Ngoten. Dan sing paling anu malih niku datang pernikahan niku ngeten. Kadangan niku sepengalaman kula nggih. Wonten tiyang sepah niku kepengin ngijabaken anake, tapi diwakilaken. Nah, mantun akad wakil gitu tenggene KUA. Pak, kula nyuwun tulung dumateng panjenengan makilaken panjenengan sebagai wali kula untuk menikahkan anak wadon kula sing jenenge misalkan Erna utawa Erni. Oh, Erni bojone Pak Lihin. Mboten bareng. Erna ngoten mawon nggih. Misalkan ngoten.
Lah, setelah pasrah wali, akad ijab kabul dilaksanakan. Lah ternyata wali ini tesih teng mriku. Nggih mboten? Nggih sing sering niku mboten. Padahal kan mboten pareng, Pak. Ketika misalkan wong wakil niku setidaknya tidak ada di majelis akad itu. Mbuh lunga disit nang kamar utawa nang pawon. Pokoknya pun teng mriku. Kenapa? Wakil itu bukti kita tidak mampu. Paham ya? Mbak Wardi duwe putu jenenge Gibran misalkan. Wis ageng. Mbak Wardi diundang. Kak Lemas kabul kongkon gendurenan nang omahe. Tepake meriang. Mbak Wardi wakil nang gene Gibran. Berarti kan Mbak Wardi mboten mampu untuk menghadiri undangan Mas Kabul. Ngoten lho. Artinya wakil itu bukti kita tidak mampu untuk melaksanakan, baru diwakilkan. Kan ngoten nah. Mbuh ketidakmampuannya karena tidak tega utawa alasan-alasan lain, sing penting tidak mampu. Kados niku. Lah kok setelah diwakilkan masih di situ, berarti kan aslinya mampu jenenge ngoten, Pak. Lah gitu paham ya? Nah niku mboten pareng, Mak, ngoten niku. Nah, oleh karenanya ketika misalkan kita menemui hal-hal yang sedemikian rupa, bolehlah untuk dipersilakan utawa ditegur, bukan nang kudu ngusir, tapi demi keabsahan daripada perwakilan yang sudah diwakilkan oleh si wali kala wau. Kula nggak ada anak wadon misalkan, sing mau wajib nang kuno menikahkan kan kula sebagai orang tua. Andaikan kula mboten tega untuk menikahkan, kan boleh untuk mewakilkan kepada anak saya yang laki-laki. Kok berhubung mboten wonten, mbae mboten wonten, paman-paman yang mboten wonten, larinya kepada KUA. Kan ngoten nah. Nah, berarti kan kula ndak mampu ini untuk menikahkan. Kalau sudah tidak mampu, kami wakilkan. Loh, setelah mewakilkan, ya jangan teng mriku to. Pindah. Nggih, mboten ngusir niki, tapi teng mriku niku ben supaya akad daripada ijab kabul pernikahan punika dihukumi sah. Mboten. Niki penting damel catatan niku. Nggih, sebabnya kathah sing kados ngoten niku. Nggih kata, entah teng mriku karena ketidakfahaman atau bagaimana. Romo Yai kula niku Yai Aminan almarhum nggih ngoten. Nggih termasuk paman. Waktu teng mriku ngijabaken putrinipun nggih ngoten. Wakil dumateng Kang Haji Sunan waktu niku. Dikengken ngijabaken. Cuman nggih ngoten. Aku mangkil lanang sampean. Setelah mewakilkan pindah ngoten niku. Teng dalem. Nutup lawang, Bun. Artinya apa? Ketika tetap teng mriku ya sama saja seperti tidak mewakilkan. Itu ngoten niku. Jadi niku napa niku naminipun berkenaan dengan esah karo boten esahe. Hah? Maksudnya? Jadi wakilkan biasanya penghulu. Mama kula ijabaken nggih. Heeh. Kan saged. Heeh. Pak penghulu mawon. Lha ya niku nggih mboten masalah. Sing penting teng mriku niku setelah mewakilkan posisi panjenengan tidak di majelis. Ngoten. Lah sing kathah utawa sing banyak terjadi, Mbah, sampean setelah mewakilkan teng Pak Penghulu tetap dalam posisi. Malah melu nunggoni ngoten iki. Ah, niku sing bahaya niku. Ah. Mboten sah dadine. Napa kok ngoten? Wali itu kan tertentu tuh. Hah? Lah iku repot iku. Repot nek wis nanggone iku bahasan ora ngerti iku. Kan kedaya sing ngertos kan pengulune, Pak ampun memberi Pak ampun diwakilkan kan. Lah ngene niku, nek wis gak ngerti niku wis repot. Cara fikih niku repot ngoten. Repote napa? Ya ora ngerti piye meneh. Ngoten niku repot. Padha karo nang apa ora mangkat ngoten. Takdir. Waduh repot wis. Nek masalah takdir ya wis nanggone iku. Nang apa ora mangkat bengi misalkan. Ya takdir aku berarti ora kongkon mangkat. Aduh ya repot wis. Gak kena ditakoni malih niki, Bun. Ngoten. Ngepok umuran niki, Pak. Nggih. Ampun pok wis bongkot, Bun. Mboten wonten bahasan malih, Bun. Takdir karo orang ngerti. Wah repot iki. Bahaya niki. Angel. Tak kena. Ngoten niku. Nah. Wonten malih niki. Masalah akad niki. Mas Andre, nggih.
nikah. Akad nggih. Jadi sampai mikir itu mengenai dari Pak Penghulu itu ngatur katakan pemilik sah, memiliki sakit nyawa sah itu sah. Tapi ini pun akan nikah siri, itu tanpa kalimat saya harus mengatakan. Maksudnya? Mulanya nikah siri, jadi kan penghulunya sanes penghulu. Katakan iya, yang tertentu lah, iya, gitu. Nggih. Ayin mas, nah itu kan nggak penonton kalimat bahwa itu sah nopo boten gitu dia berkenaan dan itu begitu Ngeten nggih. aslinya namanya sendok begitu. Nggih. Untuk kata teng mriku niku sebagai pembenaran. Artinya ngeten. Misalkan sami kali niki. Niki korek niki rokok nggih. Rokok. Nah, niku kan pembenaran. Artinya ketika misalkan saya menjawab dengan bahasa selain rokok, itu bukan berarti nang kene niku sanes rokok. Misalkan niki rokok nggih, nggih. Nah, bukan berarti ini bukan rokok. Saged dipaham nggih? Gitu maksudnya. Misalkan niki wonten kopi sak gelas nggih. Nah, kula takon nang ngene Pak Sugeng. Pak Sugeng, niki kopi nggih, ngoten niku. Lah kudune kan nek jawab secara pertanyaan kopi kan ngoten nah. Ngoten niku. Tapi Pak Sugeng jawabnya mboten kopi, tapi nggih. Nah, dengan Pak Sugeng punika menjawab niku nggih, bukan berarti ini terus bukan kopi kan? Ngoten nggih. Nah, sami Mbah. Ketika misalkan datang nikah, sajane cara nikah niku mboten wonten siri karo resmi nggih. Nek bedane niku hanya saja nek cara Pak Penghulu niku secara agama dan secara negara niku dihukumi sah secara bersamaan lah ngoten lho. Sajane nek siri niku yo istilah teng Indonesia. Cara teng kitab iku gak enek pembagian nikah siri karo ora siri niku ora ono ngoten niku wae. Cuman iku istilah wong Indonesia dan wis umum teng mriki teng jen kula yo siri istilahnya. Artinya siri punika menikah tanpa melalui penghulu atau pihak daripada KUA. Lah, orang yang menikahkan punika kan yang paling berhak punika kan wali. Loh, wali niki ketika tidak mampu atau tidak adanya niku karena meninggal, karena teng mriku niku wau bepergian atau di tempat jauh dan tidak mungkin datang. Niku boleh mewakilkan kepada yang ada. Misalkan sing wonten teng mriku sederek, ya sederek, mbah ya mbah. Paten. Paman ya paman. Lah nek wis mboten wonten kabeh, baru larinya niku kepada penghulu. Le penghulu niki bukan paten, tapi bisa digaris miring, sret ulama, sret kiai, sret ustad, sret terus teng mriku niku tak tangga misalnya. Mboten napa-napa. Mboten masalah. Dadi sing mengijab kabulkan niku mboten harus dari kalangan keluarga, apalagi dari kalangan penghulu. Ulama juga boleh. Ngaten. Dan pertanyaan sah utawa mboten sah. Misalkan qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahril madhkur halan. Gitu. Terus teng mriku niku si napa niku penghulu nggih, penghulu utawa sing ngijabaken niku hanya menanyakan teng mriku niku wau napa datang saksi sing sekitar punika. Kepripun saksi sah napa mboten? Sah. Saksine ngomong sah. Walaupun teng mriku mboten ditakoni karo Pak Penghulu, wong jenenge saksi niku pun gadah tugas piyambak yaitu melihat itu tadi dengan tanpa menyatakan sah pun. Nek menurut saksi niku sah, ya wis sah. Ngoten. Jadi pernyataan sah kalau mboten sah itu mboten harus diungkapkan oleh Pak Penghulu atau siapapun yang mengijabkan. Tapi niku sudah tugas daripada masing-masing saksi. Ngoten lho. Nek saksine wis ngomong oke sah, sah wis. Ngoten. Jadi tugasnya Pak Penghulu niku mengijabkan, tugasnya saksi itu menyaksikan. Ngaten maksudipun. Ngaten Mbah. Tadi mboten kudu nang ngono niku ngomong sah. Ngaten niku. Niki napa Pak Bambang? Kopi nggih. Ah, dijawab nggih. Ngaten. Mboten kopi. Lah berarti kan bukan berarti niki senes
kopi ngoten lho. Jenenge wau maksudnya. Wonten malih mungkin napa Mas Boyeng? Amean dereng nikah. Aduh, Mas Boyeng dereng nikah. Pun niki sing dadi pembahasan sajane babe niku jamak kali kosor salat nenten niku wau. Tapi kok sing rame kok malah teng bab nikah. Iki bahaya iki. sing dereng gadah saya panas apa sing wis gadah pingin nambah. Niki ada dua kemungkinan dan niku wau. Nah. Pun monggo kita tutup kalian waos alhamdulillah dengan harapan muga-muga ilmu ingkang kula panjenengan nembe bahas punika dadi ilmu sing manfaat saha barokah. Amin Allahumma amin. Kita tutup kalian waos alhamdulillah sareng-sareng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah kesalahanipun murni saking bodho kula, wonten beneripun punika murni saking peparingipun Gusti Allah. Mekaten hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.